Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing para pamirsa, pepanggihan kalian kula kalih Muhammad Azhar. Salebete kilas wartos sakuwetawis pawarta ingkang badhe katuraken inggih menika ngengingi mingga harga telur ing sasi Maret. Pramila sumangga dipun semak jangkepe pawartan dinten menika. Adhedhasar data ingkang dipun kemalaken Kompas.com saking panergi Badan Pangan Nasional Regi ayam ras ngalami mingga saking 81.000 utawi 5,4%. Dipun bandingaken kala wingi inggih punika saking 31.880 dados 33.280.000 per kilogram. Mingga paling inggil kedados ing Papua Kilen kaliyan bandrol regi total 60.000 per kilogram. Regi dinten puniki ngalami mingga saking 2.270 utawi 0,71%. Dipun bandingaken regi paling inggil minggu kala wingi inggih punika saking 31.580. Lajeng pilih pun dipun bandingaken sasi kala wingi. Reli tigon ayam ras dinten puniki ngalami mingga saking 20.270 utawi 6,71%. Dipun banding regi paling inggil sasi kala wingi inggih punika sebesar 31.550. Sawentawis regi ulam tongkol ugi ngalami mingga 2.420 utawi 6,89%. Dipun bandingaken kala wingi inggih punika 2.700 dados 35.120. Papua Tengah nimbang mingga paling inggil ing pundi regi ulam tongkol dinten puniki dipatok 130.000 per kilogram. Regi dinten puniki ngalami mingga saking 2.560 utawi 7,29%. Dipun bandingaken regi paling inggil minggu kala wingi inggih punika saking 32.560.000. Lajeng bilih dipun bandingaken sasi kala wingi regi ulam tongkol dinten puniki ngalami mingga saking 1.990 utawi 5,67%. Dipun banding regi paling inggil sasi kala wingi inggih punika sebesar 33.130. Sawentawis punika bahan pangan sanesipun ngalami mondok. Rugi cabai upgrade keriting per kilogram ngalami mandhap paling landhep inggih punika 8,71% utawi mandhap 5.470. Dipun banding kala wingi inggih punika saking 67.730 dados 62.260. Mondok paling inggil kedados ing Sulawesi Lor kaliyan bandrol regi total 33.290 per kilogram. Regi dinten puniki dikuputin ngami mandam saking 2.220 utawi 3,57%. Dipun bandingaken sasi kala wingi regi cabai upgrade dinten puniki ngalami mondhap saking 6.310 utawi 10,13%. Dipun banding regi paling inggil sasi kala wingi inggih punika sebesar 68.570. Para pamirsa, pawarta mungkasi siaran kilas wartos ing injing menika sedaya kanca ingkang ngayahi karya sarta kula kalih Muhammad Azhar ngaturaken agunging pangapunten lan panuwun kawigatosipun panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.